Ha!
Engger engkon anggon padha sami ulah gegladi ulah kenuragan. Aja lali anggo memuji lan ndedonga ya ngger ayo. Leren sak untara nyuwun marang Gusti ingkang murba ing dumati nyuwunaken dumateng Sahibul Hajah Bapak Subari kang ibu kasepan sak keluarga. Anggone ngayahi jejeban syukuran wonten sak punika tansah manggihen rahayu wiyana slamet pidodolen ing sambikala tinebena saking Pancabaya jinakna maring kabajan kamulyan karaharjan selamat ing sambikala Gusti tansah maring ngobulake kang dadi panyuwunmu ya ngene. Kabeh oleh tlatah Wonosari kene dadosa desa kang gemari panoh jinawi. Tata titi tentrem kartara harja murah sandang murah pang tuh kang sarwa tinandur tansah agawe guyub rukun santosa tumraping para warga desa Wonosari kene. Amin amin ya rabbal alamin. Engko banjur padha mbajutake kang dadi kewajibane padha ngasta kuda kang aran kuda Gagak Rina. Yo, oi, la, oi, oi, la, oi, oi, la, oi, oi, la, oi, la.
kuda putih gambarake marang sifat kang bener tansah ambilane marang tingkah laukang utama kang bener tansah ngrungkepi marang negara bangsa lan kawula yoga marang ketepane para kawula saindhire bumi nuswara yo sami gegladi padha leren sak untara ing kono aja namung kuat anggone padha gegladi kanoragan ananging ing kono kudu duweni aji jaya kawijayan sifate prajurit bisa ngalahke marang sifat kang ora bener ing tumulun kang aran utusaning Sang Dewa ya kang aran Widodari kang medun wong cah ing Ngarcapada ing kono kang telu cacahe kang bakal paring kawejangan marang para sinatra si Candramawa ing kene utusane para dewa Jawata bakal paring adi jaya kawijayan kabeh bisa gawe sampurnane nganggone padha sami ngayahi jesiban dadi prajurit ing kono unen-unen warta gas bapak paluning pandesaning Gurendra yaiku dadi prajurit kudu atos awake kudu tantak kiri yuk iya
Ayo. Ayo nduk. Iki narine Candramawa. Ayo. Gendes luwes sasolai. Manis bebujane kandhane kang arum semerbakat yo melati kang rinonce tansah semake kawilas lampahe wewengkon ning taman sarine negari. Manis bebujane kandhane kang arum semerbakat yo melati kang rinonce tansah semake terginas lampahe wewengkon ning taman sarine nagari. Manis bebujane kandhane kang arum semerbakat yo melati kang rinonce tansah semake terginas lampahe wewengkon ning taman sarine nagari. Manis bebujane kandhane kang arum semerbakat yo melati kang rinonce tansah semake terginas lampahe wewengkon ning taman sarine nagari. Sajroning suka parisuka ana makna kang kudu kang bawani dening panjenengan Kanjeng Sultan wanut ya utusan saking kersa dalem Kanjeng Sunan ngaturake pusaka cemeti Kyai Samandiman marang panjenengan Kanjeng Sultan kanggo piagem kanggo sifat kandel selirane uga kanggo para prajurit saindenging Demak Bintara. Ya wis satriya aku mung saderma utusan soang-soang lampah lho. Ya aku arsa nyuwun pamit. Sasampunipun pusaka tinampi dening panjenengan Kanjeng Sultan Patapan kepada
kanthi atur sesanti Jaya Jaya kuwi Jayanti lir ing sambi kala ingkang pinanggih nuwun mekaten menggal lampahipun sang singa barong Candra Mawa dalah saandhaanipun mbok pilih wonten kirang langkungipun kita sakadang Anggar Sri Budaya Candra Mawa ingkang kapandhikaken dening Mas Slamet Rubianto nuwun lumutur isi pangapunten Usana sesanti Jaya Jaya Wijayanti lir ing sambe kala ingkang pinanggih nuwun para penabuh ayo enggal derekno budhaling sang singa barong Candra Mawa. Budhaling wadyabala kang aran ya para gedruk Candra Mawa engkang ketingal papak rampak lambene blalak-blalak netrane gereng-gereng suarane lah dalah yo gojleng grumbul maceleng lah dalah yo ayo cokonco ingin awake dhewe padha rampung nderake budhaling sang ponang temanten ayo padha ngaturake marang bapa kalian ibu Sohibul Hajah yang wis padha rampung slamet sampe kala ayo rumangsa lega yen toh engko wis padha rampung senajan kesel senajan adoh engko Raden rasa amarga engko ngestuaken gawuh bapa kalian ibu ayo kae sang singa bareng wis katon tumuju sama dianing alun-alun saperlu padha paring hamba barang ayo karo bunga yo lah surak merata daya merata budhaling sang singa bareng Candra Mawa engkono sakwise padha sami jajah tutuk melangkor ayo padha babungah ayo la oi Pentul kancananku sang singa barong
syukur wonten saling Gusti maupun boleh mati. Alhamdulillah wa syukurillah. Ninggone padha sami. Rampung anggone nindakake kewajibaning ngerai sang teman-teman ing pangadap. Muga sang putra samangke dadosa putra kang saleh. Bakti dumateng tiyang sepatengahe. Gumantung pranging negara bangsa lan agama. Lah dalah sorak meroto daya meroto oleh sang singa bareng ler kadya manuk ler kadya bangke kang lagi ketaton obat mabit mulai obat kamit butuh ler kadya manuk granjangan oh yo lo alah ing kono yen swara ler kadya luduk kang mengambar-ambar jangan kado sak blumbang lamaane lah salah yo le ing tak paring gemblong wajib gedang raja minangka ing kono kang wis dadi oh yo ing kono dadi panyuwunmu ing nanggonku wedha matur nuwun yen tos sira wis padha ngancani marang lakoning sang konang temanten yo ayo ing kono wis suwe anggere padha ambabar ayo enggal sami padha tata-tata ayo nyuwun pamit menyang bali menyang papan panggonane ya kae kang aran Guwa Siluman ya wis cukup semene wae anggone paring pagelaran utawa paring panglipur ayo padha bali ora ing sakjroning Guwa Siluman. Yo, ayo dok konco, ayo Bali, menyanyi
sang singa bareng Candra mau. Candra umawa cahya. Monggo tegas saring panas. Eno kanthi gambarake pagesangan oncak. Indring alam jagat raya. Ayo, ayo, ayo Bali, Bali, Bali yang papan dununge awake dhewe. Ya kowe sak ning gua siluman.